sakawit kula sampun matur bilih kula menika siswanipun Begawan Kesawa Sidi. Kula menawi wonten satu giling priyagung sinten kemawon ingkang badhe damel cintrakanipun sesembahan kula Begawan Kesawa Sidi. Katentremanipun pertapan Kutha Runggu ing Arga Kutha Runggu menika wonten astanipun Anoman. Kula boten badhe dimawas menika sinten pepundhen menapa menika kasih kula warga kula piyambak menapa tiyang bingkanane. Menawi saya namu badhe damel geger kertapan Kutha Runggu kula nyuwun pamunten kula ingkang boten trima. Lho kok sik? Lah nek kowe ora trima apa kowe arwane karo Narpati Basuki Sukarno? Nyuwun pamunten Anoman menika boten wedi alian sinten-sinten. Matur kula menika ngadeg jejeg wonten ing garising bebener sampun malih kok wujuding titah dewa mandhap kemawon kula boten badhe lirih bagus. Yen ngono cetha, Kesawa Sidi betengi karo Anoman. Yen ngono bakal tak temtokke sarta ditonton antaraning Narpati Basukarno Senopati Negara Ngastina karo Senopati ning Prabu Rama Wijaya mbiyen menang sapa? Mboten wonten niku papanipun ten ngantar kadigayan. Kula aturi medal Jawi. Golek papan sing jembar Anoman. Monggo kula dherekaken. Hawi kena mastu ku Rama Sidem. Hawi kena mastu silat meriwang jagat karana sirang tondo kawisisaning disono. Sono sinawu mlang kula pustumas tantun lambaing budo sinantur tutur. Katilo tulo tulat merap ding paradya winursita upama pramis koro karana gedhim yang jaman purwa. Pinarti tameng laloto mangga tekap pasen ning gupita kan mundeng ing pralambang patumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang murweng apa sebebyar dumadining wayang purwa purakaning kondoli narik urututing basa dongeng gunung musu rasa yen dinarasaya karaos mulat sarira hang rasa wani Ruhin diri, rasa rumongsong rumangsani, lir jalmo ilu koco. Jarweh wustren akup caing carito lo beciwus gemelar, druning pakeliran. Yaiku sejatin hamriksani pakeliran ringgit purwo. Suryo tuntun darung yang kartiko, pinurbo kudrating kawoso. Sari ratri hangidri bawono, purwo tekeng duksino gilir kemandi. Teman dati petakanganing dino, sasi. Warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya siram gun kaya jawab pating krembiah dadu padang ing kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun toyo dadu beranaan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungging jagat witantuk mungup-mungup mungging hangrani bukirabang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi Soyo dangu, soyo dangu, sumunusan diwangarko. Atun semua belak kanan kiri ngabang esmu jenar, kapar bawah nari sang diwang bahasa sonto. Tanung tuh katoni jo, royo royo hamangku gunung. Ingeng biru moyo moyo, ujuk ing gunung kini melan gendanu. Kasih reng beraban jono lenggat, lenggut, nganti koyo gunung, makuto mego. Tatan wat awis dangu sulahing kawula dasi kuwung parandine tatan lenggeng madani kekuwunging pertapan ing Kutha Runggu ya ing Arga Kutha Runggu wujuding aldoko dahat ngalelo kaliling salju sasana kang sarwa miring weh waroto awarni biru beburian cahya wilis wenes pindha winangun kang sarwa pantes garis cemeng hangren ganceng sinusul bebanjengan kayon gumanglunging jurang jinangkepan lenggak lenggok ilining toya kumricik datan kuciwa wekasanan joging tebing dadya grojogan dasar pati pasiten subur wimbo mirah toya pramila sak gadu ing paningal kinembung ijeming gegodongan sinelopan jraing puspita moncawarni lamun katimun saking mandrawa yayah babut permadani ginelor hang muli gunung ing Kutha Runggu
lurung-lurung manghayat minggah ing argo gatraning winangun talundagan kinajek saben sak jangkah ambali katingalinggil agul-agul watu lintang pinggir ginapik perbatang kayu gurdo janglot walik lartuin wali gugun dadyo katingal santoso pewangunaning kono toto luguring budaya tuwin bobot derajating panembah datan tinilar tandane dene saben sak pandeling paningal wonten bali palereman sinartan sasana panembah mring Gusti pewangunan winangun candi tinundo tundo adek-adekang sadya sela perboto kukuh bakuh gegandengan nora ginggang ginambar gambar ukir lunglungan lelungitan bongkoting sapa sinangga umpak gumapindo sirah yakso dawaning blandar wulung wulung depuh dapur nagaraja anyangga payon sela cendani gilar-gilar yayah sisi ing mino jaladri sisi kanan keporo ngarso wonten puro pamujan katingal hayu hayem angayomi labet sepining suwasono kasembuh mintiring maru pomidit temah bangkit hama mangun lereming poncondrio dedek tidung tanono sabo ingin ngapiar sambung suaraning wasu pitri ingin samyong hidung mantram sakti sinanar tan uji sesanti rahayuning sagung dumadi lah sinten to wau ingin ngedeng lelenggan pontering bali palereman imbanging gunung kuto runggu ingin ngiring witan nenggih punika ingin pinastan sang begawan Kesawa Sidi lenggamadaning pecerabaan kayap sanggaring para santrik manguyu dijanggan indung-indung mulu guntung begambir mlebar yaya samudra datan mutebi nalika semanten katingal jangkep sanggaring para santrik nenggih pandhita ing Kendari Sada sang begawan Anoman datang kantun nganti kadang bayu gajah situ bondo garuda mahambira miwah naga wira dugi mulat suwani pun sanggaring para santrik dadya kumargel menggaling sang toko begawan Kesawa Sidi mila sigra medhar pangandikan dadya kumangun wijiling pangandika ing dening kababaring lisan pandita kang kinarya wangsit pindha kumbang
ning pasewakan kusana maneka warna Puspiteng Udyana Miyang Pandra Sarwalukma Manik Noro Noro Wata banyo kang so merat kenyaring teco lelewa sisiring tadet om om wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar ungas om mangkyo taracating praja
kawuryan kusunyo ruri. Ururak mangrake ngukara karono tanpa palupi atilar silastu Sujono Sarjono Kalulun Koloti Do Tidem Tandaning Do Mati sidam sekaring bawono langgeng ora mengkutu dhisik Anoman Senggono sira ndak caketake ya ndadekake guguk atiniro ndak caketake pisuwani lono ning pertapan Kutha Runggu Anoman padha kandir harjo sak praptaniro Senggono lunamit pasang kaliman tapi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang penemban menawi paduka dangu pisuwanipun ing abdipun Anoman suwan kula tansah pinawi kaning kawidadan niring sambi kula durga mendhak kula sirna namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdipun Senggono kunjuk ngersa paduka penemban sang begawan Kesawa Sidi ya Anoman wis ndak tampa akarya bombong penggaliku ora liwat pangestu utampanana Anoman kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan paring maestu paduka penemban amawakono kabagyaning gesang kula penemban Senggono ya apa dene gajah setu bondo padha prayogakno nggone ro ngadhep ana ing pertapan Kutha Runggu gajah setu bondo tansah pinanganing kawidadan ning sambi kula sowanipun ing abdipun setu bondo penemban namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk ya setu bonto ndak tampa gawe bombong penggaliku ora liwat pangestu ning Kesawa Sidi tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan penemban prayogakno nggenero ngadhep ana ing pertapan kene setu bonto sampun boten kirang mriki wiswanipun ing abdipun setu bonto Garuda Mahambira prayogakno nggenero ngadhep ana ing pertapan Kutha Runggu mriki penemban boten kirang mrawuh kangge kula ngabian loro namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdipun Mahambira kunjuk ngersa paduka penemban wis ndak lumah karya bombong penggaliku ora liwat pangestu ku tampanana kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan penemban mugi pangestu paduka dayanana dhateng gesangipun ingkang abdipun Garuda Mahambira apa dene naga kuwera padha prayogakno nggonira ngadhep ning ana pertapan Kutha Runggu naga kuwira lho niki penemban boten kirang mriki pisuwan kula namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ngabdi pun naga kuwira kunjuk ngersa paduka penemban ya wis ndak tampa
ora liwat pangestu kutampanono naga kuwira kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan perban kaprayogakno anggonira ngadhep lan tak suwuni tulung tatanan sangganing para cantrik manguyu jejanggan ing padha mangarsama ana ing pertapan kutha runggu dina samengku aja nganti ana ing padha saur manuk ing sunan diambabarake wigati ning pepanggihan ana ing jroning pecerabakan kene naga kuwira menapa ing sampun manduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Perban Kesawa Sidi senggono Anoman wonten timbalan Perban satemene wiwit sira sowan ngabiyantara ning Kesawa Sidi ana ing pertapan kutha Runggu sayektene kagiyat lan kebak ing pitung nggoning sun mitung lawan kahanane Rasenggono sabab yen to diitung babakan nggone ulah puja ulah pinandita luwih dhisik Senggono tinimbang Kesawa Sidi Anoman sira kuwi wis dadi pandita ning Kendali Sada akeh cantrik sarta siswamu ing padha mangarsama ana ing Kendali Sada mongko nyatane dina samengko tumuli sira sowan ana ing pertapan kutha Runggu munjuk atur kelawan Kesawa Sidi untuk pengin suwita marang begawan Kesawa Sidi Senggono aku iki pandita gunung aku iki pandita parden ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping sira ndak kira luweh akeh ngelmu kapanditaning Senggono tinimbangane Kesawa Sidi nanging sabab apa dene sira kabiyantara sarta cumandha ana ing kutha Runggu ngabdekake kelawan badanmu minangka dadi cantrik ana ing kutha Runggu Senggono aku ora duwe ngelmu guna kasantikan sarta guna kaprawiran ngelmune Kesawa Sidi ya mung melmu ingkang cethek-cethek wae nanging apa ta ingkang mbok ulari sarta mbok upadi dene sira ngabiyantara sarta madeg siswa ana ing kutha Runggu Senggono nyun sewu kalepatanipun ngabdi tadha wadono Perban estunipun menawi saking pangertosipun ing ngabdi pun Senggono jero lan cetheke ngelmu menika mboten katondo wonten pundi cumandha ing Sang Wiku Dibya najan jeng antiko Perban Kesawa Sidi menika mapan wonten ing Parden lenggah wonten ing pertapan kutha Runggu lenggah wonten ing lengkae ngarga kutha Runggu nanging kula pitados paduka Perban tartemtu anggadhahi ngelmu ingkang sak mangke saged migunani tumrap gesangipun Senggono tuwin kula nggadhahi pangertosan tiyang ngudi ngelmu gayuh undhaking kawruh ngudi wuwuhing ngelmi menika boten katondo kalian derajat pangkatipun miwah boten katondo kalian yuswanipun ingkang nedhi ngudi ngelmu nadyan sampun kula aduk yuswa nadyan sampun sepuh nanging menawi tasih saged tumangkar pamikiripun saged ngumrembiyahaken asta jumangkahaken suku ngelmu menika mboten winates umur anggenipun ngupaya undhake ngelmu mila saking menika Perban gandheng kula menika ngrumaos sinadyan sampun madeg brahmana parandene tasih kutung landhep dengkul nalar kula mila pendhak-pendhak wonten satunggiling brahmana ingkang kalukeng rat tertentu kula mboten badhe kendhat anggenipun teng dianecep ngelmunipun pandhita menika kala wau kalebet paduka Perban menika nadyan nembe kemawon madeg brahmana wonten ing pertapan kutha Runggu kalon nuwun sewu nanging gadah siswa ingkang semanten kathahipun turta kabiyawara Hanjayeng Bawana kabar sumebar angebaki jagat bilih wonten pandhita ingkang cumandhak wonten ing ngarga kutha Runggu ing keparap begawan Kesawa Sidi mila tulung wonten kula kalian kadang kula Bayu kraya-raya sowan wonten lengkae ngarga kutha Runggu ingkang wigati nedya ngisep dhateng ilmunipun paduka Sang Perban Kesawa Sidi Perban apa ingkang ndak aturake mawapan kepara nyata Senggono nanging tumrap begawan Kesawa Sidi apa ingkang bakal ndak aturake marang sira Anoman sayekti miturut Kesawa Sidi mengkone bakal ora ana gunane sabab kawruhku ya mung kawruh lumrah wae ngelmuning Kesawa Sidi ya mung ngelmu lumrah wae Anoman moro gage
ingkang sira durung ngerti takokno, lampun Kesawa Sidi mangerti mesti bakal ndak wangsuli. Nang yen to aku ora mangerteni, sing gedhe pangapura mujer jenenge menungsa ngono ora sampurna. Winates kalawan ngelmu sarta uriping menungsa kuwi dhewe senggono, Remban. Estunipun sampun marambah, makaping kaping kula menika suwita dhateng satunggiling Brahmana. Ingkang mestinipun saged sarta kula kinten saged damel pepadhang manah kula. Lirik kepiye dene sira matur ingkang kaya mangkono? Krana ingkang sapriki dereng wonten satunggiling Brahmana ingkang saged narbuka dhateng pepeteng ing manah kula. Apa ta ingkang ginebeng ana jroning penggalihmu Hanoman? Penemban. Kula menika sampun gesang pinten-pinten abad lampinipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sak mangke sampun pindah alam wonten sak mangke kula nderekaken dhateng pepunden kula para Pandhawa. Penemban. Sampun boten sagedipun netang wilanganipun umuripun ing abdipun Hanoman. Bebasanipun kula menika sampun kawawaken nyawang gelaring jagat kula sampun kewargen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah ing gemblaranipun ing Janaloka. Ingkang kula ajab boten sanes kejawi namung bincang menapa kula menika saged nanggih kalian kasuwargan kita lan bincang menapa kula menika saged pinanggih kalian Gusti kula ingkang nitahaken dhateng ing abdipun Hanoman menika. Penemban. Hendra ingkang wis witurung kasilring samirana mrih Sekar Gato Mawe raras retnaning griya Nomo sidam sekaring bawono langgeng senggono wonten timbalan pitakon mingkeng mengkono mau saya tilamun aku mbok keparengake menehi wangsulan marang sira senggono apa kira-kira kowe saguh nampa menika ing kula ajeng-ajeng Penemban inggih menika ing kula ajeng-ajeng rinten pantaraning dalu saged paduka Penemban anitik benjang menapa kula menika saged sowan dhateng ayunanipun Gusti krono kula menika sampun kewaregen gesang wonten ing alam padhang menika Penemban. Anoman wonten timbalan situ bondo wonten dawuh Penemban mahambira lan sira kuwera wonten dawuh Penemban mbok menawa kapa dadi atur iki mau sayekti ora mung migunani tumraping Anoman nanging kejaba saka kuwi uga migunani tumraping uriping situ bondo mahambira apa dene kuwera senggono wonten timbalan lamun sira tambuh babakan yuswamu kuwi tekan besok kapan nadyan upamane sira kuwi nganglang jagat nyowani sangganing para pandhita resi winasis siwa sugata dak kira ora ana ingkang bisa menehi keterangan besok kapan rampung uripe Anoman ning alam padhang jalaran sing jeneng wong tumitah ning adyapada kuwi ingkang nyekel kodrat lan pestining titah mau mung siji ya kuwi Gusti kang kakarya jagat ya mung Gusti kang kakarya loka
mulyan to nganti ana pandhita ingkang bisa ngandhakake uripku tekan besok kapan. Siji, aja nganti mbok percaya. Loro, anggepen pandhita mau sewijining pandhita ingkang sayektine dudu resi ingkang resik njaba lan jerone. Iki mekaten Perban. Nanging kejaba saka kuwi aku bisa menehi keterangan senggono ucapku ingkang mangkono mau sayekti yen bisa aja mbok baleni. Atur kula ingkang pundi Perban? Pendak-pendak kowe ketemu pandhita, kowe takon patimu besok kapan? Pendak-pendak kowe ketemu Brahmana, kowe mesti nyuwun periksa uripmu tekan sok kapan kuwi yen bisa aja mbok baleni meneh. Jalaranipun menapa? Sabab nadana mung wujuding pitakonan nanging ukara ingkang miyos saka pangandikamu mau sayekti padha karo sira ngepal marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat, sira ora percaya marang panguwasaning Gusti Yang Karya Loka. Senggono tuladane akeh wong loro ingkang kepingin nyuwun waluya nirmala temah jati, akeh wong loro sing sambat sebut karo sing gawe urip nyuwun supaya waras sarta nyuwun supaya diparingi umur panjang. Nanging sabab apa dene sira kanugrahan umur dawa lah kok malah teko gresula njaluk kepengin tekaning pati? Sing jeneng siji pesti, loro jodho, telu tibaning wahyu kuwi ngengasta marang garis sing Kang Maha Nasa. Senggono kuwi uripe pirang taun kuwi ana panguwasaning Gusti Yang Maha Suci. Setu Bondo kuwi uripe tekan pirang taun kuwi uga ning panguwasaning Gusti Yang Karya Loka. Kabeh tumitah ning jagat ingkang aran menungsa mau diasta dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Dene ana upama pandhita resi gedene ulah agama ingkang isa batang uripmu tekan sok kapan, aja mbok percaya. Sabab padha karo wong kang wani batang uriping wong liya mau sayekti kuwasane kaya ngembari marang panguwasaning sing gawe urip. Inggih Perban. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula estokaken Perban. Dene ingkang loro sejatine urip ana ngalam padhang mau mung telung perkara senggono: lair netepi kewajiban, katelune mati. Lair, wong urip ana ngalam padhang mesti nadhang linairake lumantar guwa garbaning ibu. Wondene ibu mung minangka lantaran lairing titah semantah, dene ingkang menehi urip mau sayekti Gusti Kang Maha Nasa. Mula uriping jabang bayi mau wis pinesti marang kodrating Wang Maha Nasa. Bejo cilaka bungah susah sugih miskin, jejabang ingkang linairake ana ing alam padhang mau kodrate wis diasta dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Nanging menungso kinantenan akal pikiran sayekti mung kinarya hambudi daya. Wondene pambudidaning menungso ewadene ora diparangake dening panguwasaning Gusti, anane mung sarwa sumarah marang pepesthening Wang Maha Nasa Anoman. Mekaten Perban. Ingkang sabanjure netepi kewajiban. Netepi kewajiban wong urip ning alam padhang mau duwe kewajiban dhewe-dhewe. Ana ingkang dadi pandhita kaya aku, ana ingkang dadi satriya kaya sira, ana ingkang dadi nalendra, ana ingkang dadi nayaka, ana ingkang dadi senopati. Kabeh linakonan kanthi becik, kabeh kudu dilakoni kanthi tuwajuh. Aja nganti ana panggresah sartaning panggresula. Sabab wong kang netepi kewajibane mongko nganggo panggresah panggresula, sayekti uripe ora bakal katarima dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Tegese nggone netepi kewajiban mau mung muspra tanpa guna, ora ana undu-unduane. Wekasane bakal katabetan watak ala. Mula yen dadi nalendra, ora netepi kewajibane minangka nalendra ingkang becik, kakian panggresah panggresula, wekasan katabetan watak ala. Dadi nalendra ya nalendra ingkang ngangkara murka. Dadi nayaka yen to ora duwe rasa sabar, tansah gresah-gresula atine, wekasan dadi nayaka ingkang ora apik, tundone mung bakal meres marang uriping para kawula. Mekaten Perban. Ya, semono uga sira dadi senopati wis sira lakoni kanthi tuwaju nalika nyinopatening Prabu Rama Wijaya. Nanging dina iki ana ing alam iki senggono didadekke pandhita ana ing Kendhali Sada. Mula lakonana jiwaning Brahmana mau kanthi tuntas. Percaya marang aku, yen to wis rampung kewajibanmu mesti bakal
ngenteni mangsa kalane wis ditetepake dening panguasaning Gusti, sira bakal manjing alam kelanggengan. Nanging kapan to manjing alam kelanggengan? Kabeh mau diasta dening panguasaning Dat Kang Kurwen, Dat Senggono. Inggih. Matur sembah nuwun Pramban. Dene paduka sampun paring kepadang dhateng manah kula. Iwit dinten sak mangke kula mboten badhe anggadhang pincang menapa pejaipun Senggono. Sabab menika wonten astanipun panguwasaning Gusti Karya Jagat. Pancen bener mengkono. Mula aja nganti aku ngandhakake sesuk kapan bakal tekaning patimu. Mengko yen to nganti ana ingkang udarasa kelawan Begawan Kesawa Sidi, kok Kesawa Sidi kae ngerti patine Anoman, apa Kesawa Sidi kae ponakane sing gawe urip. Mula wong urip alam donya kuwi aja sok seneng ngarani dosa marang sak pepadane, aja sok seneng batang marang sak pepadane. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Inggih, contone ngene. Upama sira nindakake sewiji-wiji terus diarani dosa lawan kanca kancamu, sayekti kabeh mau aja mbok percaya. Sabab bebener ingkang sejati ingkang gumlaroning jagat ngono bener tumraping sing gawe urip, wontene bener mau sejatine ana telu. Bener tumrap awake dhewe, bener tumrap bebayan, bener manjing bener sing sejati. Bener awake dhewe kuwi ora gagas kiwa tengen, waton kasembatan kang dak gayuh, waton kasembatan seneng atine kuwi bener tumrap awake dhewe. Wontene bener tumrap bebayan kuwi owah gingsir. Saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk bisa iya. Wontene bener ingkang ora bisa dinyang kuwi mung bener sejati, bener tumrap panguwasaning Gusti Karya Jagat. Mula apa ingkang mbok tindakake apa wae pasrahno marang sing gawe urip. Perkara bener lan luput dimen Gusti ingkang paring bebener lan kaluputan, aja sak pepadaning titah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pramban tumunten padhang paningal kula sasampunipun kula midhangaken sabda pangandika paduka Pramban. Nggih, Pramban kula ugi mekaten katingal kadulu mampeng wanci peteng ke bapak obor sosro manaipun yang ngabdipun situ bondo semantun ugi kuloh Pramban mugi setiap pangan diko paduka sageto dados cecolo obor lampah kuloh akhiripun apai gesang selajengipun. Ya Anoman, situ bondo lan mahambiro ora ketamung setidik pangan dikaning sun sayekti mugo-mugo bisa dadi cecolok obor kang dadi ati kita nyenandang pepeteng. Nggih, mekaten Pramban. Ya mung mangsa kala iki sawetara kok rada ora jenak nggonku lenggah ana ing pecrabakan. Kaya ana sasmita ingkang ora prayoga. Dina iki bakal ana apa? Aku ora wani narbuka nanging sayekti Kesawa Sidi bakal nampa coba saka panguwasaning Dat Kang Kurweng, Dat Senggono. Sikro-sikro yang permono konco sikro ngerakit nawang sesongko oong nalin trombek marwo sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadyo ngong kurto kurore kakiri kiri ronang gono magawe oglari rowang wang ngong ngong dites pangandikaning sang Begawan Kesawa Sidi. Nalika semanten maring pangandikan bilih titik lenggan sak mangke pertapan kutha Runggu badhe nampi cobaning dewa. Kasaru geger madyaning Jawi. Para siswa cantrik samya alok yen ana priyagung ingkang wantun minggah wonten ing gunung kutha Runggu. Minggah madyaning pecrabakan. Tanah sanes kejawen namung utusanipun Alindraing Astina. Alindraing Awangga sang adipati Basukarna Sumawana pandhita ing Sukalima Begawan Durna. Mingga madaning pecabahan miyak sanggung kang samya sumya memanggureng para santri manguyuhi kanca piyak biya ana daya pinggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan.
Sinuwati. Sinuwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Awito denceng dencengan nyuwun mangapunten dadosaken kejut raos sing manahipun ing ngabdi pun Kesawa Sidi wonten satunggiling priyagung ingkang pareng tedhak wonten ing pertapan Kutha Runggu sinuwun menawi dipun keparengaken kula nuperiksa dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun ya jagat pangestu kono wayapta jagat marasa aku tak takon dhisik karo kaya apa kowe ingkang keparep begawan Kesawa Sidi kasinggihan mekaten. Kula ingkang cumondhok wonten ing pertapan Kutha Runggu, wontene kula menika ingkang namipun Kesawa Sidi sinuwun. Lha dalah, Pawudana, enten dawuh. Menika ingkang namipun Kesawa Sidi. Oh, wis ora karo-karowan jebul iki to sing jeneng Kasidi. Kesawa Sidi. Ah, nggih Kesawa Sidi. Lho. Lah pancen bener apa kang dadi kondange nganti tekan jagat negara Ngastina? Mula, Ger. Cantrik-cantrik kula menika kathah ingkang sami medal saking paguron Sukalima tumunten mlebet wonten ing paguron Kutha Runggu. Satemah kula kathah kecalan cantrik-cantrik kula. Malah sami menika kula tonton jebul mboten namung jamak lumrahing menungsa. Kesawa Sidi wonten dawuh penemban. Janjane iki pertapan Pambiranaka. Liripun paduka paring dawuh mekaten. Iki malah kabeh para kewan mapan ana ing kene gajahe ana, munyuk-munyuk ana. Sasat kewan apa-apa ana. Ya mung pengin prawon wae ora sida ana. Ingkang boten wonten setunggal. Menapa, Nger? Kuda. Ah, menika. Menika kula ingkang gadah, Nger. Panjenengan menika kok aneh-aneh sanes. Ingkang wingking menapa ingkang peparap Begawan Durna? Heeh, aku Durna. Pendhita kondang manyar-manyar. Jagat ingkang kebrebeken marang umandhanging Begawan Durna. Ora ana pendhita sing ngungkuli kondange karo Begawan Durna. Ya mung aku sing kondang manyar-manyar. Inggih, inggih. Kowe Kesawa Sidi? Kasinggihan mekaten penemban. Oh, ya bener-bener. Kowe ingkang cumandhok ning pertapan Kutha Runggu kene Kesawa Sidi? Kasinggihan mekaten penemban. Oh iya, iya. Nger tumunten kadhawuhna kemawon. Enggal ceket-ceket kemawon. Mangke mindhak kedangon amargi menawi ngantos sak mangke paduka mboten daya-daya paring dawuh. Mangke mindhak Kesawa Sidi menika ngumbar daya kasantikan guna kanuragan panjenengan saged malih paningalipun awit saking gendamipun Kesawa Sidi. Inggih Bapak Penemban. Ratu Lenggang langkung prayogi kula badhe ndangu kalian pun Kesawa Sidi. Inggih kula semanggaaken. Kesawa Sidi wonten dawuh sinuwun tepungake aku Narpati Basukarna. Oh panjenengan ingkang jejuluk Prabu Karna Basusena. Ya pancen bener mengkono. Lan sumurupa prataku ana ing Kutha Runggu kene sayekti diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Ngerti yo? Namun sejatine lenggahmu ana ing pertapan Kutha Runggu kuwi duwe keluputan pirang-pirang. Siji, keluputan tumrap Nalindra Ngastina dene kowe mapan ana ing wewengkon ke bawah keperintah negara Ngastina. Kutha Runggu kene ke bawah keperintah negara Ngastina. Ning kowe ora njaluk idi paliraing Ratu Ngastina, kuwi keluputanmu ing kok siji. Inggih. Ingkang angka loro, luputmu apa to sababe Nalindra ngawangga diutus dening Kyai Prabu Duryudana supaya sak pejagong kelawan Kesawa Sidi.
luputmu yang ngengok loro kaya wani. Mulang sarto maringake ngelmu marang dantrikmu ing Mekasan ngertiyo akeh kawula ngestina ing padha badal dawuh Kyai Prabu Duryudana ming padha lunga saka negara ngestina banjur suwita marang Kisawa Sidhi ing kutha Runggu. Kang mangkono kowe bakal gawe ringking negara ngestina sabab kowe semalik paningaling para kawula padha ora percaya marang Ratu Ngestina ning percaya marang pemerintahaning Kisawa Sidhi. Inggih sinuwun. Namung kula nuwun sewu. Niat kula mboten badhe damel risak negari Ngestina, naming amedar dhateng ngelmu, mbok menawi ngelmu kula menika saged migunani tumraping para kawula. Migunani tumraping gesangipun para kawula negari Ngestina. Kosek, kowe aja ngawur. Para kawula negara Ngestina kuwi uripe wis tak tuntun, wis manut karo pangeraning Begawan Durna. Ngelmune Begawan Durna uga iso kinaja tuntunan tumrap uripe kawula negara Ngestina. Lah kok dadi kowe pendhita wingi sore arep lanyo-lanyum? Kowe pendhita wingi sore durung buntas kawruhmu kowe madeg Bramana ing Kutha Runggu nyebar kawruh kasampurnan, nyebar kawruh ingkang iso malih maningaling para kawula negara Ngestina. Mekasan padha ninggalake negara Ngestina terus do suwita marang Begawan Kisawa Sidhi. Yang diukur perkara ngelmu jane ngelmumu kuwi durung sakuku irenge karo Begawan Durna. Inggih. Nyuwun pangapunten Panembahan. Ora men cukup pangapura. Ora men cukup pangapura. Kowe wis ngisen-isenke karo Begawan Durna, kowe wis ngina karo Begawan Durna, kowe wis ngasorake ya kuwi pamulangan Sukalima. Maka Sukalima kuwi pamulangan wis kondang kawenang-wenang entuk akreditasi A. Ora men pertapan biyeh-biyeh, ora men pamulangan biyeh-biyeh, ora men lingkup seputaran negara Ngestina. Ning wis tekan negara manca kabeh wis padha ngerti to Begawan Durna kuwi pendhita sing pancen ngelmune dhuwur tenan. Mula akeh sing padha suwita marang Begawan Durna. Lah saiki muridku sudo. Mergo kalah pamor karo Kisawa Sidhi. Coba aku tak takon karo kowe janjane apa to sing tok wurangke iki apa kok dadi kewan-kewan barang iki padha tekan kene? Lho, iki ora bangling. Malah sik sariman barang neng kene. Nuwun sewu Panembahan, kula pun anoman. Anoman. Lah ya rada lali kok ya, Man. Inggih. Bekti kula kunjuk Panembahan. Tak tampa. Ngapa kowe anoman neng kene? Isuwita Begawan Kisawa Sidhi. Ya jenenge munyuk kuwi wong bento, goblok. Liripun kados pundi? Kowe iki wis dadi pendhita to? Kowe iki wis dadi pendhita. Wis diakoni dening donya yen to pendhita Kendhari Sada kuwi Begawan Anoman. Apa kurang ilmumu? Apa kurang kawruhmu? Kok kowe dadak swita marang pendhita gunung ana ing Kutha Runggu kaya ngene iki. Lah nek kowe iki kurang ilmu, kowe iki kurang kawruh, mbok yo sawaning Sukalima kowe njaluk kawruh apa? Mesti bakal tak paringi. Ora usah dadak kowe swita ning Kutha Runggu pendhita gunung, mongko sekolahane wae isih kaya ngene kahanane. Sing arep tak goleki apa? Ngelmu kawruh kasampurnan, guna kasantikan, tapake kontol nglayang. Asmara dana, asmara tantra, asmara gati. Kabeh aku duwe. Inggih, namung wonten bab ingkang badhe kula cecep saking elmuning Begawan Kisawa Sidhi. Lho, nek mung perkara nyecepe aku iki kulina. Kowe arep nyecep ngelmu apa? Mesti bakal tak paringi cecepen Begawan Durna. Cecepen nganti tuntas. Inggih. Mangke menawi sampun purna suwita Begawan Kisawa Sidhi badhe suwita Begawan Durna wonten ngelmu ingkang badhe kula suwuni. Ngelmu apa? Kula menika nadyan wujud satu kewan ning sesaminipun satu kewan kula menika mboten saged damel jinak satu kewan menika. Begawan Durna kok saged kempal kalian satu kewan menika ajinipun menapa? Ngece kowe ya. Ngece, ukaramu ki menghina. Mangina. Hah? Ora apik omongan kaya ngono kuwi. Kuwi siji, mesti loro jodoh telu tibaning wahyu. Kuwi wis mesti marang garis sing dhewe-dhewe. Perkara aku arep cedhak karo jaran, arep cedhak karo wedhus, arep cedhak karo kebo kuwi sak arepku. Kuwi dudu perkaramu. Lho, kula menika nyuwun pirsa kok malah duka. Nesu wae wong kowe iki ngenani atiku kok. Tembungmu kuwi kaya dene bodro lungit ning temancep ana ing ati ning Begawan Durna. Bapak Panembahan, mangke riyen nggih. Kok mboten kepenak atiku lho dunek kanoman. Dumawis suwita karo Begawan Kisawa Sidhi kuwi ndurundakmu ngelmu apa Anoman? Nggih. Kula mboten betah mameraken ndak ing elmunipun ing abdipun Anoman.
Mila sak mangke kula nyuwun sewu, monggo dipun terasaken ing perbakan kalian guru kula Begawan Ki Sawa Sidi. Amargi kula sampun sagah dados cantrikipun, mila kula ugi sagah ambedengi dhateng kawilujenganipun Begawan Ki Sawa Sidi. Ngantos-antos lho, Nggih. Sajaipun wujudipun gajah, garuda lan naga menika kala wau rencangipun Anoman. Awit kula menika mireng kabar, Anoman menika gadahi kadang tunggal bayu. Mekaten merban. Nggih. Menika mboten pangling menika gajah Setu Bondo. Menika gajah Setu Bendo saking Jawa Timur. Setu Bondo saking Jawa Timur. Mboten menika saking Gunung Candramuka. Gunung Candramuka. Garuda Mahambira. Garuda menika ugi kadangipun tunggal bayu pun begawan Anoman. Terus naga Kuwera menika ugi tunggal bayu kalian pun Anoman. Mekaten. Mangke menawi ngantos wonten menapa-menapa. Tentunipun menika nyembah diambetengi dhateng Begawan Kisah Sidi. Penemban, wonten dawuh sinuwun. Mula apa iki wis dak kandhake marang sira penemban mau, sayekti dadi kluputaning penemban Kisah Sidi nggone mapan ana ing Kutha Runggu. Supaya kowe ora enggal-enggal ditunduk saka pertapan Kutha Runggu, saka lengkeng arga Kutha Runggu ana panyuwuning utawa dawuh Kyai Prabu Duryudana ingkang mbok pinangkani, ingkang kudu mbok aturake. Kula kedah ngaturaken menapa sinuwun. Menapa ing saged kula aturaken tartemtu kula badhe ngaturaken kanthi ikhlas. Waton kula kaparingan inggih menika palilah mapan wonten ing arga Kutha Runggu mriki sinuwun. Ujare akeh padha nyebutake yen to bakal ana tumurune kanugrahan ing mapan ana ing arga Kutha Runggu, ana ing pertapan Kutha Runggu lumantar Begawan Kisah Sidi. Wontene kanugrahan makmono sinebut kanugrahan ya kuwi Wahyu Makutha Rama. Mula praptaku yen to kepengin entuk pangaksama saka Yayi Prabu Duryudana, Makutha Rama paringna marang aku, enehna marang aku bakal tak aturake marang Yayi Prabu Duryudana. Nanging yen kowe ora ngaturake wujuding Wahyu Makutha Rama, aja klakon dosa. Dina iki uga kowe bakal tak jodhak saka pertapan Kutha Runggu kene, Pemban. Ki Sawa Sidi. Ayo enehna. Wahyu Makutha Rama enehna. Janjane apa to Wahyu Makutha Rama iki? Janjane werdine apa lan kekuwatane apa Wahyu Makutha Rama? Menawi paduka menika pandhita tartemku saged batang Wahyu Makutha Rama. Oh, kowe nyepelekke aku kowe, ha? Nyepelekke aku ya mong aku durung bloko wae apa to sing disebut Wahyu Makutha Rama. Kaya ngono kuwi iso ditonton saka ukarane kok Makutha. Kowe wis mujudake ageman ana ing mestaka kuwi Makutha. Rama kuwi bapak. Tadi Makutha Rama iki ageman ing mestaka bapak, nek ora precis blangkon. Tadi kowe kuwi tukang blangkon. Penehno ayo, ayo gawekno aku ukurane 59. Makutha Rama kuwi apa gake? Nek kowe ora gelem bloko, anak Prabu Ngawangga ingkang sayekti bakal nyingkirake adekmu ning pertapan Kutha Runggu. Kowe kudu lunga saka pertapan Kutha Runggu. Ki Sawa Sidi. Dol atine Anoman kok le gampang men. Bareng Kisah Sidi dituntung saka pertapan Kutha Runggu, Anomane munyuke ora trima. Ngantos-atos lho Nggih, ngantos-atos. Anoman sampun majeng wonten ing ajeng menika tegesipun Anoman sampun sagah betengi dhateng pun Begawan Kisah Sidi. Oh, kula nyuwun ngamben Nggih, kula tak pados rokok riyin. Wonten pundi penemban? Oh, kula ling lenggah wonten mriki, wingking kula gajah Garuda Ula. Nek nganti kula ditelela, ditlale. Lama boten kacau nek dibanteng lah ya rempok kula tak medalien kan senggono iya siwun sesembahan kula siwun Prabu Karna Basuseno ngopo kowe maju banjur kowe merpeki kalawan lenggahing nalindring awangga nyuwun mampunten sakawit kula sampun matur bilih kula menika siswanipun Begawan Ki Sawa Sidi mila menawi wonten satunggiling priyagung sinten kemawon ingkang badhe damel cintrakanipun sesembahan kula Begawan Ki Sawa Sidi katentremanipun pertapan Kutha Runggu ing arga Kutha Runggu menika wonten astanipun Anoman kula boten badhe mawas menika sinten pepunden menapa menika tasih kula warga kula piyambak menapa tiyang bingkanane menawi saya namung badhe damel geger kertapan Kutha Runggu kula nyuwun pamunten kula ingkang boten trima lho kok sik lah nek kowe ora trima apa kowe arwane karo Narpati Basukarna nyuwun pamunten Anoman menika boten wedi kalian sinten-sinten
matur kula menika ngadeg jejeg wonten ing garisin bebener sampun malih kok wujuding titah dewa mandhap kemawon kula mboten badhe lirip bagus. Yen ngono cetha Kesawa Sidi betengi karo Anoman. Yen ngono bakal tak temtokke sarta ditonton antaraning Narapati Basukarna Senopati Negara Ngastina karo Senopati ning Prabu Rama Wijaya mbiyen menang sapa? Mboten wonten niku papanipun ten ngeter kadigdayan. Kula trimet medal Jawi. Golek papan sing jembar Anoman. Monggo kula dereaken. Sing gedhe pangapuramu lamun aku bakal nyurasa apa kang mbok tindakake nggih para paduka penemban menawi kula kadhak wilepat monggo kula aturi paring pangandikan bilih kula nandhang kalepatan nanging kula aturi nedahaken lan kula aturi nudingaken wonten pundi kalepatanipun Anoman senggono sapa to sing ora ngerti lamun Anoman kuwi wong digdaya sapa sing ora ngerti lamun senggono kuwi wong sekti kalintang jayaning perang tau tate bedah negara sarto pinanggih kawan Dewi Sinta mongko bisa nganti ngobong negara Ngalengka ijen tanpa ruwang kabeh wong sak donya iki padha ngerti lamun senggono kuwi gembong mangliawan senopati pilih tanding bobot ing yudha ih nyuwun pamampunten sampun kantos kesangeten anggenipun ngalembono dhateng kula penemban lho kabeh mau kasunyatan senggono ora kok jeneng aku ngalembono nanging kabeh mau kanthi dasar kasunyatan ih nanging caramu ingkang mengkene mawon ingkang sayekti nyepelekake marang Kesawa Sidi. Waduh. Lajeng anggen kula nyepelekaken dhateng paduka penemban Kesawa Sidi menika mapan wonten ing pundi? Apa aku wis dawuh marang sira? Lamun tak dawuhi supaya mangsuli kalawan Narpati Ngawangga. Apa wis katon yen to Kesawa Sidi bakal kalah karo Narpati Ngawangga? Apa wis katon yen to aku wedi kalawan Narpati Ngawangga? Katone durung. Merga perkara iki mau isih iso tak rembug sarana rembug bedamen tegese aja nganti dadi ajanging pasulayan nanging durung nampa dawuh Kesawa Sidi teko kowe sumalana mangsuli marang apa kang dadi ngendikaning Prabu Karna satemah dadi ajanging pasulayan senggono sira ngremehake marang Kesawa Sidi ngremehake marang adeking guru yun mahapunten sewu kalepatan diagung pangaksama Kang mangkono pitukono mung siji pitumbasipun menapa apa ingkang wis mbok ucapake kudu sira lakoni tegesipun kudu wani adu arep karo Basukarna lho iki ngestaken dawuh menawi namung menika ingkang dados pangandika paduka penemban Kesawa Sidi dinten sak mangke badhe kula ketingalaken anggen kula ambetengi dhateng sugeng paduka milung lelanono kula nyuwun pamit madhal pasilan badhe mapangaken kridhanipun Narpati Basukarna Senggono sing jeneng napaki kridane aja pisan-pisan sira jiwih getih wedi mati tegese aja nganti tumindak ingkang singlar saka tata tataning para senopati aja nganti singlar saka jiwaning senopati yen nganti singlar saka jiwaning senopati aja takon dosa aku dhewe ingkang bakal matrapi pidana kelawan sira Anoman nggih ngestaken dawuh sedaya badhe kula tamengi jojo mboten nedya kula tamengi gigir penemban nyun tambah pangestu madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman senggono
sang Begawan Anoman medal saking pecerabaan mengajap napaki kridaning Sangya Kurasata Kurawa miwah Narpati Basukarno parandiring samangke sang Begawan Kisawa Sidi katingal meger-meger nganti kaya pratima kencana datan mubah datan musik eling-eling pandhita buntas kawruhe sidik paningale pono paningal lahir lan batine mila tingkem kang netra mesem sang Kesawa Sidi anyarengi ana mendung kang tumiyung hang limputi sang inggiling pertapan Kutha Runggu dadak sak keling mangke ilanging mendung jumlorot lampahing sukma sangsaran nenggih sukmane sang Kumbakarna nalika semanten dudu mulat ana wujuding pertapan ingkang mawa cahya sigra tumiyung saking dirgantara mrepeku ganing Begawan Kisawa Sidi Wisroyo Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Ong Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Ong suwe nggon kula maku kekalangan maloya ngidri jagat ora ana ingkang bisa ndudut atiku la kok iki jebul ana wujuding pertapan ingkang kekuwunge sundul ngawiyat nganti bisa kakarya srana nggonku sowan marang panjenengane sang pinandhita penemban kowe sapa penemban Nuwun sewu Raden menawi paduka dangu kalian kula. Kula ingkang mapan wonten ing Arga Kutha Runggu wonten ing pertapan Kutha Runggu wonten ingkang sudi mestani kalian kula pun Begawan Kesawa Sidi. Menawi mboten pangling jengandika Raden Kumbakarna. Wolah pancen wasis lantip panggrahi tamu. Nadyan aku wis wujud badan sukma nanging kowe iso ngerti kelawan aku Pramban. Nyatanipun dening keparengipun Gusti dipun keparengaken mekaten Raden wonten menapa teka katingal bingung bingleng kenganglangan penggalipun Raden Kumbakarna. Yo ora ndak tutup-tutupi. Panjen sawetara aku ninggal swarga pangerantunan. Ninggal kadangku tuwa ya kuwi kakang Dasamuka ingkang dadi ratu ning sarswarga pangerantunan. Aku diapusi dening kakang Dasamuka yen to swarga pangerantunan kuwi swarga
nanging jebul nyatane kono papaning para sukma ingkang durung katarima sawaning ngersaning Gusti sartane ngenteni dina akhir ingkang bakal tinampa dening panguwasaning Dat Kang Murwengdan. Tumuli aku ninggal ya kuwi tawang gantungan ya swarga pangarantunan ingkang wigati aku bakal golek swarga sejati penembahan nanging kaya ngapa bingung ing atiku bareng aku ninggal tawang gantungan niat golek kaswargan sejati lah kok peteng dedet paningalku kaya ora weruh kiblat kaya ora weruh dalan gunku bakal sowan ngersaning Gusti kaya ora entuk dalan gunku bakal ngadep ana ngersaning Gusti ing Maha Nasa penembahan iki dayane apa. Nuwun sewu Raden, kula nuwun sewu. Imbanipun tiyang ingkang gadhahi utang kedah nyaur langkung rumiyin. Tiyang ingkang gadhahi sambutan kedah mangsulaken langkung rumiyin. Lho, kosek. Apa sababe tembungmu kok kaya ngono? Inggih. Amargi jengandika Raden menika tasih gadhah sambutan nalika gesang wonten ing Madyapada. Kok aku isih duwe silian nalika urip ana ing jagat tegesipun anggen paduka badhe sowan ngersanipun Gusti menika dereng sampurna. Kesawa Sidi wonten dawuh mbok menawa wong sak jagat kuwi ngerti kabeh nggonku mbelani negara Ngalengka ora kok duwe niat aku mbelani angkara murkaning kakang Dasamuka ning aku mbelani bumi kelahiranku mbelani bumi wutah gedhehku belani negara Ngalengka nalika aku perang tanding karo wadya balaning Prabu Rama Wijaya ceceke ngatiku ora duwe niat aku belani angkara murkaning kakang Dasamuka menika sedaya sampun sami priksa inggih krana mekaten menika jengandika Raden Kumbakarna kewekasan mujudaken satunggiling kaca benggala satriya ingkang kedah tinulat sinudhar disana dening para satriya ingkang gumelar wonten ing jagat. Namung nuwun sewu gesangipun jengandika Raden menika kirang sampurna uripku sing kurang sampurna mapan ana ing endi panjenengan nilar jiwaning kasatriyan nggonku ninggal jiwaning kasatriyan menapa paduka supe panjenengan namung katrem anggenipun ulah tapa mongko nglampahi tapa nendra ngantos pinten-pinten wulan laminipun panjenengan boten gatekaken dhateng negari panjenengan boten gagas dhateng para kawula panjenengan boten maelu dhateng jiwa kasatranipun Raden Kumbakarna mongko jiwaning kasatriyan menika kedah memayu hayuning jagat memayu hayuning para kawula miwah memayu hayuning negari mongko jengandika namung remen lampah tapa nendra saben dinten boten maelu bab katentremaning negari Ngalengka boten maelu bab gesangipun para kawula boten maelu bab kasatrianipun jengandika Raden Kumbakarna piyambak mila boten aneh menawi dedusan ingkang panjenengan sandang kanthi lampah tapa nendra menika kala wau angrendeti lampah jengandika Raden anggenipun ngupaya swarga sejati menika Raden. Wah! Jaran tiyang tapa brata menika panci dipun kedahaken dening panguwasaning Gusti jalaran menika resik jiwa lan raga namung nuwun sewu saking remenipun anggenipun tapa sanilar dhateng kewajiban menika ugi mujudaken satunggiling dedusan mila menika ingkang tansah anyandung ngrimpet dhateng tindakipun Raden Kumbakarna anggenipun badhe anggayuh swarga sejati. Waduh penemban apa ya bakal ora entuk swarga nggonku bakal nggayuh sowan ngersaning Gusti ing karya jagat mila kedah dipun saur rumiyin caraku nggonku nyaur panjenengan kedah tumimbal lair malih wonten ing alam padhang tegesipun kaswargan paduka kedah manjalma dhateng satunggiling titah ingkang ugi jiwa satriya ingkang kedah ngrampungaken kasatrianipun menika Raden. Oh, banjur menyang endi nggonku bakal goleki titah ingkang bakal dadi sarana uripku meneh ana ing alam padhang
Nuwun sewu kula mboten mantun matur sebab apa. Jalaran menika sanes wewenang kula. Sapa ingkang duwe wenang ngandhakake sapa ingkang bakal dadi kasuwarganku? Ingkang rayi inggih menika Raden Gunawan Wibisana tasih sugeng. Lho. Gunawan adiku isih urip. Tasih Raden. Mapan wonten ing pertapan Candramanik peparap Begawan Gunawan Wibisana. Monggo kula aturi. Sowan wonten ing pertapan Candramanik andangu dhateng rayi mbok menawi menika ingkang dados salaran paduka saged pinanggih kaliyan kasuwargan paduka Raden Kumbakarna jaluk pamit menawan. Sidam sekaring bawono langgung Gusti paring pacoban tu praping Kisawa Sidi bejane aku bisa nglakoni pacoban mau kanthi tuntas setu bondo wonten dawuh mahambira wonten timbalan naga kuwira i wonten dawuh menemban budharna para cantik kang padha sibo gandeng wis wanci beduk aku nedya munggah ana ing sanggar panembah manembah ngersaning Gusti wanci beduk tengangi. Ewang-ewang ana senggono jokanti para Kurawa wani gawe rusak pertapan ing kutha Runggu nonton nista kendau yun pamit madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawa maneh Setu Bondo purna gatine mananggilan sanata sukundur kedaton jeluk saking dampar kendono kinapit gambaran gading kadiraken sanggaring polomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacarane keprabun kawis tinggal saking mandro tindaknya sang pinandito lamun katinon saking mandro nadyan sarwi prasojo parandine katinon saking mandro busanane kaya gumebyar candraning sang pinandito wau
Prabu. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong runanggono magawi gelari rawang bang ong wah Anoman iki dasar para nyoto Kartomarmu. Ayo, kowe mesti mbelani karo Adipati Basuwarno. Ing bakal ku mawanian judak marang Lenggaing Penemban Kesawa Sidi Kutha Runggu. Aja nganti wong Kurawa napakake sikile ana ngaladan wewengkon Kutha Runggu. Mundak banger bacen asmaning Penemban Kesawa Sidi. Wah, ora-ora ban swaramu keparet. Ora minggat swarmaku. Menehi dalan para soto kura nggon nyingkirake bekas kawang Kesawa Sidi. Kelakon ing kene marganing patimu Singolino prapting lalis kuwe Kartomarmu. Thank you.
gajah elek modalan. Anoman saya tua, saya tua ora saya ringgih ning saya digdaya. Kurawa bubar, bubar. Kula semanggaken Anoman kancane pirang-pirang. Ana manuk, ana ula, ana gajah. Kula semanggaken mati kula men. Golek tombo awak kula tatu arang keranjang. Slamet, Man. Kok slamet? Kula maju lek kaya ajeng muncul Anoman. Jeng metu gajah. Gajah kula tonyo lha apa kula diajal, didak, digading, ditralek. Kula mlayu, Man. Dioyak karo gajahe. Tak sawang kok gajahe mundur alon-alon. Kula wudo. Oh. Wudo terus ngayang. Gajahe perlu kula terus batine kok ana gajah cilik tralene cendhek. Nang mundur alon-alon. Yo akal kuwi tegese lengge. Nek mboten ngoten iso modal tenan kula muncul gajah gedine cemono e. Kok gajah yo ora mbatin ya. Gajah cilik kok brengosen ngene. Nek mbatin tak digading dasmu ta. Yo ora ono gajah kok brengosen. Ngene kok sampean iku menawa pikirane sing ola-ola lho. Iya iya. Anak Prabu Basukarno kados pundi nggih? Paman latus minggah. Oh, piyambak paman. Anoman wong kang kaya-kaya wani mbubrahke para sata Kurawa nganti sarang tunjang lebut ducuk. Nung sangku yang mlaku ning para sata Kurawa, Senggono. Kowe nantang karo Narpati Basukarno. Yen tak ladeni ming gedhawa wirang. Sarta ora wuru mung gedhawa wektu. Kang mangkono ora bakal kelakon kasembadan aku iso nyuwun wahyu makutha Rama kelawan Begawan Kesawa Sidi. Mongko wis adreng panyune ngayem Prabu Duryudana lan wis cetha ucape Kesawa Sidi ora bakal maringake wahyu marang Narendra Ngastina. Senggono, aku ora ndek perkara karo kowe. Nanging aku duwe perkara karo Kesawa Sidi gandeng sesembahmu wis ajake ngias karo wong Ngastina. Paripaksa aku kudu negeli Kesawa Sidi tak clorong Kyai Kunto saka kene ora tigas janggane pendhita Kutharunggu aja dontan Narpati Basukarno keparat. Soekarno
nalindro licik jireh getih wedi mati. Ora ngadepi marang Anoman nanging kowe nglepaske pusakamu Kyai Kunto tok nerake marang Begawan Kesawa Sidi. Dikira aku ora iso nyelametake marang sugenging pendhita Begawan Kesawa Sidi tak saut senjata Kunto mbuh dadimu ora mati kadhuwan. Jelih-jelih kados lari alit. Waduh, Paman, mejah kula, Paman. Mejah kula. Gesang kula sampun mboten wonten ginanipun. Lho, mangkir miyen to. Panjenengan nglepasaken Kyai Kunto niat badhe merjaya dhateng pun Begawan Kesawa Sidi. Kula sumerep lungguh. Inggih. Kyai Kunto lumarep kebat kilat kesit pindha tatit sampun kula neraken wonten jangganipun Kesawa Sidi. Boten ninten jebur Anoman langkung banter lampahipun tinimbang Kyai Kunto. Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Dipun beto Paman, mongko kula menawi kecaran Kyai Kunto menika sampun boten gadahi kekiatan pepes bayu kang kapes. Gesang kula sampun boten wonten ginanipun bebasan wastra. Lungsep mung beng sampean, sarah mung beng lautan. Paman kula kedah kados pundi, Paman? Tindak dateng pundi kula badhe melampah sak puruk-puruk menawi kula mboten pinanggih kalian pusaka kula lajeng ginanipun menapa kula gesang wonten ing alam padhang nggih ning sampun ngantos mupus ing pepesten kados mekaten kula nuwun sewu lho nggih Kunto menika pusaka panjenengan mboten badhe ical saking asta panjenengan nah nyatanipun dipun rebut dening Anoman nggih ning rak saged budidaya nyuwun dhateng panguwasaning Gusti supados sak mangke menika Kunto dipun kunduraken wonten sanipun anak Prabu Karna. Nah ngaten Paman. Sak mangke ngaten kemawon, Paman matur kundur wonten regaring Astina, sak kurawanipun. Oh, lajeng. Kula mboten badhe wangsul wonten negari Kawangga menapa dene negari Astina. Menawi mboten sareng kaliyan Kyai Kunto. Lah anak Prabu Karna badhe tendak dhateng pundi? Kula badhe manjing telenge ngono badhe lampah topo ngantos mangke wonten priyantun ingkang mantun saha sagah nguduraken Kyai Kunto wonten ngasanipun ingkang putra ing Awangga. Oh ngaten nggih kula nyuwun pamit Paman ngatos-atos ngatos. Yeah.
kawus ing mlampah wonten ing ereng-ereng ing Arga Kutha Runggu. Sandya para soto kula bubar mawut tanpa saged kinukup dinerajang dening Sang Anoman ya Sang Senggono. Nalika semanten Arepati Basukarno daya-daya nilar Arga ing Kutha Runggu pados papan ingkang sepo sepi sepen. Kinarya ulah pujo, ulah boto, krono kecalan pusoko Kiai Kunto. Datang kamu usah ing mapan wonten ing Arga Kutha Runggu nono gandung capo. Ing mapan wonten ing pertapan Condro Manik. Sinten ing lenggamat ing pertapan Condro Manik. Tilas Nalindro ing Alengka. Saksedaning Prabu Dasamuka. Nenggih jumeneng nata ing ngrayi Prabu Gunawan Wibisana parandening mangke. Sampun nilar kamukan negari Alengka. Manjing telenging wana mahasing asamun yasa pecrabakan winastan pertapan Condro Manik lenggah madaning pecrabakan dadak sakoleng mangke kawestingal sowanipun ingkang putra nenggih Sang Bisawarna dadya gurawalan penggaling Sang Penemban Gunan Wibisana mulat sowanipun ingkang putra nenggih Raden Bisawarna wau. Oh,
Sidam sekaring bawono langgeng anak kunggil anakku wong gagah bisa warno iya wonten timbalan ngadawu menapa Rama Penemban ngantosan datosaken kaget sotaning manahipun ingkang putra dene paduka amiji dhateng wiswanipun ingkang putra pun bisa warno kuluk sayekti wis tanggap kelawan sasmita dene dina samengko tanpa tinimbalan sira bisa warno sowan ana ing pertapan Candramanik ndadekno pangertimu Yunggir yektine usawetara jeneng pun Rama mapan ana ing telenging pertapaning Candramanik nilenggal marang kamuktening Raja Ngalengka tumuli sira atmajaku ingkang dak dawuh supaya gumanti marang keprabaning pun Rama lenggah dampar ana ing negara Ngalengka ya winastan negara ing Singgelo iya apa ingkang wis pun Rama tindakake nalika pun Rama mangreh sagung para kawula negara ing Ngalengka tresna Yunggir tresna kanthi adhedhasar nggunakno watak soma beda dana denda lire aja mbaku marang kapine nadyan wong liyan kebrayan nanging labuh tumraping negara paringana ganjaran ingkang sakmuruat nanging nadyan to kulit daging luwe-luwe kuwi kulawargamu dhewe mongko nandang kaluputan tu praping negoro ayiwa kongsi wigih ringo-ringo pinaringono pidendan ingkang sak murwat kelawan sak bobot apa ingkang wis dilakoni sarto keluputani nih menopo dawuh paduka Kanjeng Rama badhe kula estokaken Kanjeng Rama dene ingkang sak banjuri ngerti ya kula sayekti apa to sababe dene pun Rama miji marang pisuwanira bisa warna sabab pustemeka wahyaning mangsa kala titik lungguhan samengko wis ora suwe meneh jeneng para nggir anakku bocah bagus bisa warna bakal pepisahan kelawan wong tuwa ngerti yo apa ingkang gumlarana ing jagat kuwi sayekti ora ana ingkang langgeng apa ingkang dumadi ana ing jagat kuwi sayekti ora bakal dumadi sak teruse sabab kabeh mau mesti ana jalaran sarta sranane nggone padha pepisahan nggih Kanjeng Rama mula dina samengko tetepno pangestu menungko dadi nalindraning praja ing Singgelapura pun Rama nyuwun pamit pun Rama njaluk pamit marang atmajaku bisa warna dina samengko surungen sarana puja sartaning donga tumraping wong atuamu supaya bisa ngambah alam ing ngendhak karepake ya kuwi sedo ingkang kanthi sampurna nggir bisa warna punapa ta mirah ingsun priyatin waspaga mi Toda tanpa karya
sangkan rinemekan Gusti kelong rino sak sekar nyom. Romo menemban mboten nginten babar pisan bilih sawanipun ingkang putra wonten ing pertapan Candramanik samangke namung badhe nampi dawuh sabda pangandika waduka Rama panembane kados mekaten. Duh Rama ingkang putra tasih kepingin nampi pangudangipun Kanjeng Rama, ingkang putra tasih kepingin nampi wewarah-wewarah jengandika Rama panemban supados saya kiyat anggen kula minangka dados saka gurunipun negaring Singgelo. Mila sampun ngantos paduka Rama panemban paring dawuh ing mekaten tumunten sak mangke monggo Rama kula kanthi lenggah wonten ing negaring Singgelo bisa warna iki kula wonten maring adawuh siji pesti loro judul telu tibaning wahyu sayekti diasta dening panguwasaning dat kamurweng dat dinipun Rama wis ngerti marang sasmitaning dewa lamun pun Rama wis bakal manjing alam pepati sarta wis rampung kewajibaning pun Rama nggone netepi kewajiban ana ing jagat nggir aja ngungkuli marang panguwasaning para jawata aja ngungkuli marang panguwasaning para dewa sayekti malah yen miturut pun Rama sira bisa warna mestine kudu bombong penggalihe kudu bombong atimu sebab sira atman jaku bocah bagus pinaringan wong tuwa ingkang weruh kelawan dalaning pepati mongko ora ana siji ing antaraning loro, loro ing antaraning telu. Wong kang pinaringan keluwihan kaya dene Kanjeng Rama dene wis weruh marang mangsa kala nggone pun Rama bakal sowan marang pangayonaning Gusti. Tetepno pangestimu bisa warna. Wis bola-bali tak kandhakake jagat iki satemene mung kanikmataning lahir ing padha dirasakake. Wong kang sesrawungan ana ing jagat aja kok sesrawungan selagi ning wong tuwa kelawan anak apa meneh ing antaraning wong lanang karo wong wadon ingkang mesti resmekake minangka dadi garwa sayekti ora bakal iso langgeng gumlarane ing jagat mangsa kalane mesti bakal pepisahan mula aja mbok getuni apa ingkang bakal linakonan dening ramamu Gunawan Wibisana malah yen perlu sira besok kudu luwih ana tinimbang wong atuwamu sira kudu luwih pinter sira kudu luwih waskita tinimbang bapakmu ing Candramanik iki bisa warna nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing wadya kurta kura rek kagiri-kiri nang menapa mboten dipunpangaken kula angon tapaken dhateng tindak paduka Kanjeng Rama wis ora perlu bisa warna pun Rama bisa tata dhewe upacara kinarya srana nggih pun Rama bakal gayu kasampurnan sing luwih wigati gatekno kahananing Singgelapura gatekno kahananing negara Singgelapura jejeng lan doyonging negara ing Singgelo ana ing astaning anakku bisa warna inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama kundura nggih bali marang negaramu aja mandeg tumuleh nggonira mlaku saka kene tekan negara ing Singgelo ora usah dadak mbok pikir kanane wong atuamu yekti mbok dongaake wae supaya bapakmu entuk kaswargan jati nyun pamit tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik bisa warna nggih Kanjeng Rama. Seking dodo parandene sang Gunawan Wibisana ingkang wis tuwa
dar gempalaning jagat legi asin ing kawontenan. Mulat tindhaipun ingkang putra nenggih Sang Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Saya dangu saya ilang saka panengalipun Sang Gunawan Wibisana. Ing cipta sigra tata-tata alampah semedi angracut. Sukmaning Sang Gunawan Wibisana parandening mangke ingkang ajlih-jlih saking katebian. Wus praptong pertapan Candra Manik nenggih kang raka satru ing panglebur gongso Raden Kumbakarna mangono pangudas maraning griya. Gunawan ora nyono adiku isih urip. Gunawan aku ingkang prapta ning pertapan Candra Manik Gunawan. Kuto Pandhawa tata kate Wisraya Indriyaksa Saramaruta Pawana Bana Margana. Adiku di adiku Gunawan, orang ngira babar pisan yen to si adi isih sugeng ana ing jagat. Gunawan, aku kadangmu Gunawan ing kembadan sukma, aku dulurmu tuwa ing panglebur gongso. Aku sedulur ing panglebur gongso Kumbakarna Gunawan, pernah no uripku iki piye Gunawan. Satri gumulung mangrempak ing wadya makiri rek runanggana magawya gelar sinum jaladri kinarya momong. Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk. Ya tak tampa gawe gedene atiku. Sampun dangu anggen paduka lana ngideri jagat estunipun kula sampun kraos. Namung dereng wonten wancing ing prayogi anggen kula badhe ngrawuhaken jengandika Kakang Mas. Merga saka pokale dulurmu tuwa Kakang Dasamuka nganti tetaunan nggonku mapan ana ing tawang gantungan jebule kono dudu swarga ning papaning saka ingkang ngenteni dina akhir. Gone pinaringan kalodhangan sowan ngersaning sing gawe jagat. Mula aku tumuli ninggal tawang gantungan ninggal Kakang Dasamuka golek swarga sejati Gunawan. Nalika semono aku ketemu karo Begawan Kesawa Sidi paring dawuh kelawan aku babab sing ngeng kudu ndak saur nalika aku urip ana ing alam padhang kabeh wis ndak ngerteni. Panjen aku salah, panjen aku kleru. Uripku katrem nggonku nglakoni tapa brata, tapa nendra nganti pirang-pirang sasi suwene. Ora nate maelu marang negaraku, ora nate maelu marang kahanan kawula ngalengka mongko aku kuwi satriyaning praja. Mula ora aneh yen to peteng dalan ingkang tumuju ana ing kasuwarganku nanging saiki wis katon padhang liripun mergo aku ketemu karo kowe. Lho mangkene piye? Menawi namung pinanggih kalian kula kok lajeng ketingal padhang. Paningalipun Kakang Mas Kumbakarna mriku dasaripun menapa? Nawan wonten dawuh. Mergo wonten ngendikaning Begawan Kesawa Sidi sing wis jlentrehake apa sababe aku ora entuk kasuwargan. Mergo aku kudu nyaur nalika aku duwe utang ana ing alam padhang sarana aku tu mimbal lair meneh ana ing jagat.
tegese ngemongi marang jagating satriya Gunawan. Sabdaning Begawan Kesawa Sidi sing ngerti menyang endi aku bakal manggih kasuwarganku mung kowe aja mbok tutup-tutupi. Mesakno aku kadang mutuwa Kumbakarna Gunawan aku papano ingkang prayoga. Kakang Mas. Wonten nadyaning wana Duryapura dinten sak mangke menika wonten satunggiling satriya ingkang lelana. Alas Duryapura inggih. Wonten satriya menika kala wau kekasihipun Raden Werkudara. Raden Werkudara mawi busana kampuh oleh Bang Bintulu. Mongko Raden Werkudara menika nuwun sewu ndugal kawarisan tegesipun boten saged basa dhateng sinten kemawon. Ciri gethekipun menawi unggah-ungguh tata krami tan prabedakan Kakang Mas Kumbakarna. Yo, terus inggih satriya menika ingkang badhe nglunasi dhateng piutangipun Kakang Mas Rono jengan dika ngomong dhateng Raden Werkudara jaluk pamit kulawan. Pinenggalih wis rampet pakaryaning Sang Gunawan wonten ing alam padhang. Nalika semanten sigo angracut hawa nepsu sekawan cacahe. Ing mijil saking anggening Gunawan Wibisana. Inggih menika hawa nepsu patang werna ingkang warni abang, kuning, ireng lan putih. Medal saking anggening Sang Gunawan Wibisana ndadosaken kaget hawa nepsu sekawan perkawis kula wau. Sukmo sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen dalenging kalbu pambukaning warana talen nyuwun mangapunten Raden kiki menapa dene paduka mentala ngracut dhateng hawa nepsu sekawan cacahipun. Kulo sak sederek tumunten uwal saking bebandaning jagat paduka Raden. Wonten menapa
Raden, penembahan ajeng lepat kula wonten menpundi dening paduka mentala ngraso dhateng ing abdipun hawa nepsu sekawan cacahipun. Kula pun ingkang warni petak ingkang winastan Sukardo. Kula ingkang wani warni kuning winastan Punanuraga. Kula ingkang warni abrit kula pun Angkara. Kula ingkang warni cemeng kula pun Ludra. Ingkang sedaya wau sampun mapan wonten ing jiwa raga paduka Raden wiwit jengandika sampun saged ngulir budi miwah saged budidaya saha tumangkaring pikir sampun kelampah mriku tumuli kula sampun dilairaken wonten ing badan paduka Raden kula ingkang tansah ngaja-ajahi dhateng tumindak ingkang sae mila boten aneh menawi warni kula menika wujudipun petak kula ingkang tansah ngaja-ajahi jengandika Raden supados drembu anggenipun dedahar. Kula mboten aneh menawi wujudipun kula menika kuning. Kula ingkang tansah ngaja-ajahi jengandika penemban tumindak Angkara murka budi candala mila werni kula menika wujudipun abrit. Kula ingkang tumindak tansah nguja hawa nepsu. Paduka Raden mila mboten nampa mokal menawi jemeng warni kula Raden. Putih kuning abang lan ireng nggih wonten dawuh. Dino samengko aku wis ora merlokake kelawan nggonmu mapan ana ing raganing Prabu utawa penemban gunan Wibisana. Sabab titiwanci samengko iki aku bakal gayuh pati ingkang sampurna. Mula aja nganti nyandung rimpet lakune gunan Wibisana. Kowe paripaksa ndak kipatake saka bebandaning jagating gunan Wibisana. Goleka dalan bali marang panyonaning Gusti. Dino samengko aku wis ora mbutuhake kelawan sira kabeh. Mergo rasaku kudu menep. Aku kudu aja ngat kebondo marang hawa nepsu apa wae. Menawi ngaten paduka Raden sampun mentala dhateng kula, ora jeneng mentala. Nanging apan kudu kaya ngene lelakon ning penemban Gunan Wibisana. Mula kang saka kuwi Sukardo. Sartane Anuraga, Ludra lan Angkara ndak keparangake kuwi ninggalake marang Gunan Wibisana mapan ana ing alas Duryapura. Yen mengko kowe ketemu karo satria ingkang bagus kandhiraken para panakawan papat cacahe ya mung satria iki bakal bisa mbalekake asal mula bukamu bali marang mula mulanira. Titip rani manganak hanung paricata. Menawi mekaten lan ana dinten sak mangke kula nyuwun pamit penemban sewang-sewangan lampah lan kula ngaturaken panuwun dene sampun sawetawis pinten-pinten taun ngemong dhateng jagat paduka penemban kula iki nyuwun pamit penemban inggih penemban kula nyuwun pamit penemban kula nyuwun pamit Sukardo Anuraga Angkara lan Ludra sewang-sewangan laku ndak suwun mamuji wae entuk dalan kasuwargan sejati sarta muksa ingkang sampurna inggih jenganing Raden mugi-mugi saged pinanggih kan ingkang nitahaken paduka Raden.